sore ya ngerkoso nek ora dipatetke sore kamu bengi iki gak ya wis ditinggalin nonton ya Pak Mriku lho, Mbah. puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ya lho Enak malahan. dene kelungguhan iki aku lakuin bisa sopan ning halaman pondok pesantren Mangunan pondok Al-Bukhari desa Tulung kecamatan Mriku mriku lho. Wah, weco niku. Malah pas ane karo PT. Ya pepundhenku Bapak Ibnu Alfandi ini paling dawuh ki ya wis sawetara wektu Malah tengah niku malah suwai. Penyesuaian jadwal kula nek ben ki rada ganti tanggal. Ya nek ora dadi boyo pengopon, Nduk, ya ternyatane yo bab-bab sing kaya mengkene iki sing bisa nuduhake kaya napa to ing antarane kawula kalawan Gustine ya kuwi ngantarane para masyarakat konstituen kelawan para wakil-wakil iki bisa nyawiji ya iki ya makarya sesarengan karo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ngono ya iki pancen dina-dina iki Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur iki lagi getol lagi menggalakkan apresiasi terhadap para seniman kreatif ing Jawa Timur. Ngono ya, Mas. Ya, kula ramung ing Ponorogo, kabupaten-kabupaten liya iki sing ana wilayah Jawa Timur ya nganakake kegiatan-kegiatan sing mengkene iki yen ning Ponorogo begini sing wayangan ya ing Mangunan kene, Nduk. Iya. Iki awake dhewe sowan gedhe iki saka Laladan Ponorogo wae. Lah ya aku nyong dipun antarte para dewan-dewan iki nek ngersake wayangan iki dhuwur dalan-dalan saka luar kota kok iki trimo dalan lokal. Iki kok ora perkara trimo karo ora. Nek panjenengane nek Pak sebut bapak ki isih kok enom banget. Nek tak sebut Mas pun enggak kok kurang ngurmati lho Bapak Ibnu Alfandi iki pancen cedhak karo para masyarakat utamane Ponorogo kene Nduk mula panjenengane mengambil kebijakan menggunakan potensi lokal yang kira-kira sing kira-kira ki iso migunani karo para masyarakat ing Ponorogo ngono iya panjenengane iki jeli melihat bahwa rombongan Sanggar Badranaya iki kabeh seniman-seniman muda kreatif ing Laladan Ponorogo. Mula rasa adoh-adoh cukup saka potensi lokal Ponorogo wae. Tepuk tangan untuk Pak Alfandi. Luar biasa. Tenan aku lagi iki kok ngerti ana Bapak anggota DPR ki sing kersa memaksimalkan potensi lokal kok Nduk tenan. Acung jempol untuk Pak Alfandi. Isih enom bagus. Wah. Ternyata bisa sedemikian rupa mewadahi potensi-potensi seniman muda Ponorogo. Go ngaturake gunging panuwun marang Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, para kanca-kanca kabeh sing wis kepareng nyengkuyung ngono. Ya. Ki rombongan pengrawit saka Sanggar Badranaya komplit. Sindene 1 2 3 4 5 6. Sindene kok beda karo Batatan. Iya, ayo khusus pancen nggone iki nggon halaman pondok kok ya kudu menyesuaikan ngono. Iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Kantos Mbak Dewi Lestari. Sesembahanmu rinten lan dalemeng limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah Sesembahanku rinten lan dalu mung limang waktu. kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedina sewengi iki 24 jam dawane, Nduk. Iya, Mak, iya. Wektu kanggo manembah marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ki sing wajib 5 wektu sadurunge plethek ing surya wektune subuh, tengah dina bedhug ndrandang-antang-antang kae waktune salat zuhur. Yen srengenge wis nglewang ulon nindakake ibadah salat ngasar, ambles suruping surya ke banjur manjing wektune magrib. Wondene bubar magrib nganti ndungkap gagat rahina ki wancine nindakake salat isya aja nganti keri. Wajib kuwi wis perangane genah. Hukume wis mesti mula aja nganti ana sing ketelisipan. Yen to kepepeting wektu bisa dijamak lan liyane. Ngono ya, Mak. Ya. Wah, tenan kok bombong rasane ngatiku ora kaya bengi iki. Ya lagi iki lho wayangan ning nggon pondok. Ngono. Ya kene iki adate nek pendak taun ki pencak dor, Nduk. Kok ngono? Iya. Wong kene iki pancen kondang wit biyen nek pondok Mangunan ki pendak taun kuwi nganakake kegiatan pencak dor. Lah iki kok dengare ndo nekake yoga karo sinden. Ayo pancen mujudake apresiasi yang luar biasa kok. Ki bengi iki ya dirawuhi para pepunden lho, Mak. Sapa? Ibu Ketua Komisi B saka DPR Pusat mau yen ora kleru. Pak Alfandi karo rombongan DPRD Jawa Timur. Banjur ana Pak Ibnu Multazam. Dek mbene sing dawuh pisanane ya Pak Haji kok. Ngono. Iya. Wah, jan beliaunya ki nek nyang awake dhewe rumangsaku luar biasa kae, ora mung nyang awake dhewe. Marang kabeh para masyarakat Ponorogo beliau luar biasa. Uga dirawuhi Bapak staf ahli pepundenku Bapak Seni ngono. Ya, uga dirawuhi Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Pak Dewi Agus Prayitno. Ayo ning panggilan akrabe lak Pak Wi ngono. Iya nek biyen, saiki ya wis beda. Iya, Pak, iya. Lan akeh para pepunden kabeh kang rawuh utamane keluarga besar Pondok Mangunan Tulung Sampung. Ngono. Iya. Nduk iki uga digiarake secara live streaming. Ngendi wae mak sing live streaming wakeh iki saka channel Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Terus uga wah isih akeh liyane meneh kok ya. Ki rombongan kanca-kanca sing ngeling ya akeh. Iya ora apa-apa. Ki sangka Jupe Multimedia Record uga ngiarake live streaming. Eka Jaya TV Tulungagung banjur kadang Sapu Jagat News sangka Blitar ya nyiarake secara langsung ngono ya Mak. Iya. Lan iki sindene ketok mening-mening damis-damis. Kebayak menyesuaikan lire kepiye? Warnane ijo. Warna kebesaran. Iya. Iki disengkuyung karo Yu Seli kebayak. Ki adate ki sok kelalen lah kurang ngatur kene tak dhisekke.
Ngono. Iya. Ditepungke nduk sindene cacahe ana 6 ya wiwit sing saka sisih kono iki ngendi Pak Mikel lor iki. Sangka lor dhewe kepala suku rombongan sinden Badranaya. Kok kepala suku? Iya. Bu Sumarti. Lah sing kidule kuwi Wakasu. Kok Wakasu kuwi wakil kepala suku ngono lho. Sapa? Kuwi Mbak Dewi Lestari. Sesuk ada jeluk Dewi Wakasu lho, kok ndak malah saru. Iya. Iki ya mujudake seniwati handal sing mijil saka Laladan Kecamatan Sampung. Loh, apa iya, Mak? Iya. Asli Sampung. Made in Ngudal. Ngudal Pagerukir. Mbak Dewi Ngudal. Iya. Nah kene iki jane ya ana dalange lho Nduk tulung kene iki. Sapa? Dik Mansur. Nek ra salah ki ya alumni Mangunan kene kok. Sanawiyah Mangunan mbok menawa. Ki banjur saiki nerusake pendidikan ana SMKI utawa SMK 8 Surakarta. Ngono ya. Wis pirang-pirang tahun sinau dalang ning Sanggar Pasupati nggone pake dhewe kono kidul kono kok. Ngono ya. Mula ya aku kapan dina kae tahun ndek ingin nek gak salah kono tulung rada kidul kono wayangan dalange ya Dik Mansur. Ngono iki mau teko apa ora? Sing teko ki ramane sapa? Mbah Jegol. Nek Mbah Jegol iki karo ngawat-awati awake dhewe. Iya, Mak, iya. Ditempungke diteruske, Nduk. Kidule Mbak Dewi ki weton saka Kecamatan Balong. Kecamatan Balong. Iya, ki Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Asmane kok kaya Suwolehah ngono ya, Mak. Iya ki sinden khusus pengajian. Bola-bali indeni Mbah Sidik. Terus sing kidule meneh. Sing kuwi weton saka Kecamatan Bungkal. Asmane Mbak Rani Puri Rahayu. Nambak Bungkal, Mak. Oh iya. Lah sing tengene meneh iki saka Kecamatan Sambit Desa Gajah. Asmane sapa? Yen sing saka Gajah ki asmane Mbak Hani. Lah sing kene dhewe iki weton Kecamatan Jambon. Iki asmane Mbak Mike. Sindenmu kok komplit men kiblat papat. Ora ana sing kecicir. Ya menyatukan berbagai macam potensi kok, Mak. Dulure ana Sampung, ana Jambon, ana Sambit, ana Bungkal. Bu Marti mau Slaung. Wah jan kemput ya, Mak. Sak Ponorogo ya, Nduk. Iya, Mak. Termasuk pengrawite iki ya komplit lho. Kok iso? Sing saka pojok lor kulon saka Kecamatan Sukorejo ki ana. Kuwi Mas Setiawan. Setiawan Tiada Tara. Malah kaya pelawak Yogja. Sing saka Kecamatan Kota ya ana. Kuwi Mas Rindra. Sarjana seni. Mas Setiawan mau ya sarjana seni lho, Mak. Iya rombongane dhewe kabeh. Pengrawite sarjana seni, dalange sarjana ekonomi lho. Ben pas le ngedum. Iya kuwi sang saka Kecamatan Kota, sing saka Kecamatan Pulung ya ana. Wiraswara sijine kuwi Mas Ilham Kukuh Hadiwibowo ki ya sarjana seni. Ngono. Ya, sing saka Kecamatan Sawo sing nyaron kuwi Mas Kusnanto. Ngono. Iya. Sing Kecamatan Sambit ana 3. Pak Minto, Pak Bejo karo Pak Heri. Heri saiki nganggo Pak. Iya no kepala suku kok. Kepala suku cokean.
Iya rumangsaku tanggapane ora tau prei ya. Sing kecamatan Bungkal ya akeh kuwi sing nyiter karo sing nyaron sijine. Sing ngegong kuwi Karangpatian Balong. Sing ngegong kuwi Bulu Balong. Nek sing enong Karangpatian Balong, sing balung kae Dadapan Balong karo Oyo Kota Mau. Sijine sing nyaron kuwi saka Pandak. Pokoke komplit. Lah sing ngendang iki bintang tamu. Kok sing ngendang bintang tamu piye? Iki Mas Prabowo. Sarjana seni. Iki saiki ya dadi penduduk Ponorogo wisan. Maksudnya ki berdomisili di Ponorogo ngono lho, Cah. Kok rumahsaku aja dibuli, iki lagi capek beliaunya. Lah ngopo? Wong lagi bali ki maghrib mau kok terus bablas munggah panggung ndak yon era Yayi Super apa ya kuat tenagane. Ngono. Iya. Lah kuwi sing bedhug kuwi saka Kecamatan Slaung saka Nduri. Sing gender iki ya saka Nduri. Kecamatan Slaung, Mas Revi. Iki sih mahasiswa isi Surakarta. Nek sing ngendang Jaipong, Mak. Ning sing ngendang Jaipong iki kepala rombongan jaranan. Kok iso ya? Wah, jan ngedukne jaranan ning ngendi-ngendi kuwi ya. Sopo? Aksana. Kuwi siswa SMA 3 kelas 2. Ngono. Wah, nganti gedine kok wis semono ya si SMA. Pengendang kelas berat. Iya, ora dadi ngopo. Alus-alusan sih ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, nyuwun jineman rumiyin, Bu. Iki karo nenggo Mas Joklitik, Mas Jokluduk, Mbak Rina Aditama. Nah, monggo Bu. Ngene iki nek Rarendra ngono ora pas. Maka
rombongan ki nek kaya rombongane dhewe ki ya rada beda ya, Nduk. Bedane nggon ngendi. Lah pengrawit cacah 20 ki sing 17 dalang. Kok iso? Iya, dalang Sinoman kabeh. Jan Ponorogo ki ra bakal kentekan bibit-bibit seniman nom kok. Ngono. Iya. Yen taun 90-an, 80-an Ponorogo ki menurut catatan Pak Umar Khayyam, budayawan Indonesia, jumlah dalang ki 480. Paling akeh sak Indonesia ini nyata. Mergo saben desa ki nek biyen ya ana dalange kabeh. Artepake nek saiki kotak-kotak wayang lawas ki isih ana saben desa. Ngono. Iya. Monggo Bu. Ya. Iya. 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 Matur nuwun Bu. Bu Sumarti. Iya. Wah jan iki mau baleni sing tak aturke mau mligi konjuk pepundhen kula Bapak Ibnu Alfandi. Sok mbok menawa taun ngarep sik kersa ngenekke meneh kula usul mbok sekali-kali parade dalang muda Ponorogo. Ngono. Iya. Dalang muda Ponorogo ku nek dikelumpuki nek 50 ngono luwih lho, Nduk. Apa ya coba to hitungan. Coba hitungan akeh tenan wiwit saka mepet kulon tekan mepet etan lor du kidul. Kuwi saben kecamatan nek digoleki dalange ya dalang nom lho, 3 nganti tekan 5 ki ana. Ngono. Iya. Usia di bawah 30 tahun. Nek usia di atas 30 wis sak barane awake dhewe iki ora perlu dikatutke. Sing nom-nom ku ya mak dikatutke sak dosane. Kok malah dikatutke sak dosane. Ngono. Iya, iki karo ngenteni Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluthuk. Iki lagi rehat nong transit nggo sawetara. Nah, iki nanjake sing asli Sampung. Weh, mesemo to wi? Wah iya. Jan rumangsaku lek ngerti aseme Duwi no kanca-kanca ketok do bahagia. Tenan kok. Piyayi iki lek berdarah Sampung nek mesem ngono ketok nyenengke. Tegese iki Mas Alfandi, Pak Ibnu Multazam iki kan asli saka Sampung lho. Wah, piyayine iki nek gumujeng ngono ora pati nyuwara ning, Mbah. Sangat menarik. Ngono. Iya. Pak Dwi. Dalem, Pak. Ayo karo dicandak mike. Nggih. Jan, ketok iki mau ya sangu pecel cedak beji. Mboten sangu niki Wah, wau. Kula mboten. tinggal. Nggih. Menika nyuwun gungan swanten panjenengan sik. Nggih. Dilanggamke sik ya Mbak Dewi. Nggih. Ning bawa sik no, nek ora bawa sik ya ndak kurang genep. Pripun? Berdiri. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Nah niki sindene diteke. Mohon izin Pak Afandi nggih. Diserepake Mas, diserepake Mas. Sing Indra
Sun Mas Tara ya gones lamun sira terepe tresno Wong lungguh ning kono kari ngadeg kok dadak disrepeke to, Nduk. Nyidake le ngetaki aksa mau lho. kentongane wau to Iya kentongane. nggih ngono e ngambek lho Lah tenan. Engko nek mutu mulih sik ndak ya malah lah niku repot. ki saking semangate lho Lah Bu nggih. Limbuk Kaya dek ingi lho campur sari melu aku masa donga disrepeki Mataram lho karo aksa iki. nggih aksa niku Nggih. lah nggih ngoten niku Jan rumah sak. Pengrawe iki nek sregep ngoten niku. nggih Jan. Mbak Dewi. dalem Pirunggan menika sowan wonten wilayah panjenengan. nggih Di Desa Tulung Kecamatan Sampung. Tulung iki nek ning Pagerukin ndak ya mung celak. cerak nggih Monggo niki kula calsi kamardikan. Bawane napa? Ya. Kita semayan karo Revi iki. dereng semayan niki Oh, nggih. Monggo. Sesideman mboten napa Boleh ndak apa-apa. nggih Nggih. lah kula bingung kok ngian ngeten niki Ning rak mboten curhat to niki? mboten Oh iya. nyeritani cah-cah niku Oh. Nyeritani pengalaman. Rendra Rendra Nggih, tintingane Mas Revi. Nani. iya toh nek ninting nggih semangat Oh diaturi kok. kabeh ditabuh Nggih. nggih pangapunten lho Bapak Afandi Nggih. lah iki kita aturi bapak niku nggih urung patut lho Lah. jane Mas ngoten Nggih, ngono ketoke malah iso nyumat dulur. Nah nggih nek bapak ngono kaya waduh ngono lho Nggih. jarake nggih. Jaraknya ki. Oh, beliaunya itu ya berarti kalau usia belum ada 30 itu masuk gen apa, Mbak Dewi? Gen Z. Gen Z. Wow, nggih nggih. Gen Z masuk Gen Z iki. Nggih. Yogane nggih Gen Z. Sindene nggih. Nek yogane niku Gen Z. Oh. Nggih. Gen Z niku sing nyaron niku lho. Sing nyaron karo sing ngendang jaipong. Ketambahan sing ngegong. Ditekoni BB niku kula BG. Kok BG body Gen Z. Aku ora melu lho, aku gak. Aku Monggo, body Mbak gitar Dewi. Spanyol. Nek delok kok sing adoh ngono lho kok ora trimo. Ngerti ora mak Spanyol ki apa? Separo nyolong. Wiwitane Anderek sang pekik Kaya ngene iki lho, swara ku lek weton sampung tenan jos. prinya bagus kang ngolah budaya Cocok karo ingkang dikersake pepundhenku saka Poman Pulung. Pak Kuncoro kintun salam dumateng Bapak Ibnu Multazam. Sawan menyang kutha gedhe Bandara
swara Swara kurang permana ning wasis ngrum hang ngrum marang bendara Tiah sulistya pijer ngincangake alis cengkoke berbeda nggih munggah medun kados dalan nggen kula Woe. Tiwas aku mikir liyane. napa Dalane. ya kan nggen kula munggah mriku to Nggih. terus tresno sesideman Yo. Ya Pak Dewi. luweh becik patenono timbang pepisahan lan tiakang selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan praputra liwat kincanging alismu ketukang glendang rasane ngatiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni solatmu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kuwasa njrimpung jiwa ragaku tak kurang kehormatan mamrung rubuh ngarepi njung Iya. urip ana kutha Gede. kowe tak tupake amasa isine kowe apa-apa bae nadyan sesideman meski Hey! tak mujudke Oh.
bekas. Urip ana kota gedhe kowe tak tukake masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudake matur nuwun. Matur nuwun Mbak Dewi Lestari. Menika ugi sarjana seni. Wah, jan tenan. Gampangan Faisal kok